Pinten sedaya pinten? Pinten? 200. Alah murah. 200. 200. Iya ning nggone pojokan pasar 100.000 sak mbledose wetenge. Nggih nggih Mbah, matur suwun Mbah. Ampun. Oh jenenge wong kreatif iki ngene dodolan langsung payu iki langsung. Bapak-bapak ibu-ibu sing wonten ratan, monggo mriki sedaya, monggo. Ben entek kabeh ben. Tujune aku nggawa duit. Lah niku lho Pak. Tujune ning duit janturan kok tak selipne 200. Iki sing dadekne larang ora kok perkara sempolane. Lah perkara apa Mas? Fotone kuwi lho. Ya rumah saku. Aku malah ngaku. Wah, sempol. Janturan. Wah, jap. Kae koncone Jolang kae. Aku dipace. Kae ketoke diselundup. Biasane Jolang tak pace iki kowe pace aku. Wah, Pak luar biasa. Niku Pak. Nah. Jenengan damel Pak, sepenting ikhlas Pak. Ya ikhlas, ikhlas. Nggih, wong Ngono. Pokoknya nek ikhlas ku besok bakal ditambahi. betul al ikhlasun rohul ibadah. Apa wong artine? ikhlas kuwi roh ibadah. Niku. Ngono kuwi bener kuwi. Kok sak sampe nggih status to, Pak? Iya. Tombok 200 captionnya. Nyonang ben ora ngantuk mangan. Oh. Gak kudune endor iki dhewe pas iki oleh bayar lah kok iki malah njaluk bayaran lho. Fotone ditemplekke kok iso. Ora apa-apa iki ojo silaturahmi. Malam hari ini tidak hanya kamu dan Mas Gandul, dalam Gandul. Wah. Lah napa enten sanes sih? Ada Mbak Elisa Mbak Elisa pesinjan yang lagi viral, Pak. dari Yogyakarta. Sampun rawuh? So sampun. Mbak Elisa ya. Diatur jumeneng. Monggo. Mriki Mbak Elisa mriki. Panas-panas melaku orang gowo payung Kale bisara sama ane mabuk Surabaya ketuwe sini matiun matiun Jakarta dan Dah bar nyawang TB karo Gandul butek-butek terus nyawang bening ngene iki ya semangat. Nah, sampean ngene iki aja nyalane kula. Ana bening kuwi mergo ana sing butek. Iya. Nek Mbak Elisa campur sing bening ora ketok ayune Mbak Elisa. Oh no. Selamat malam Mbak Elisa. Sugeng dalu macange Yulimbo sedaya para rawuh lan kepolo BPSDM Bapak Tunggul lan sederek sedaya mawon. Boten kepolo. Kepolo iki apa to? Kepolo iki kaya ketonyo, kaya kepalu niku lho. Iki bener apa? Kepala. Nek kepala jangan dijawabno kepolo. Nganu Mas TB mergo Mbak Elisa iki terah keturunan saka Sulawesi. Saking Sulawesi. Ya. Sulawesi. Sulawesi. Contoh SDM ora tekan ya iki. Heeh. Sulawesi karo Suwal beda. Suwal dikatok cilik. Sulawesi kuwi daerah ndelok ning Google Map ngetik Sulawesi buka metu. Google. Itu. Ya. Angge iki aku Google diketek. Ngetik itu loh. Teke siapa Mbak Elis? Ngetik itu. Ketik. Ya. Ketik kok ketek. Type. Ora padang tak wambung ya iki kenal. Yes, awake dhewe harap maklum mergo iki saka bapak ibuke saka Sulawesi. Sulawesi. Tepatnya di daerah mana, Mbak? Kuwi nggon tengah. Lapa? Bapakku seko Toli-Toli, Ibuke? ibuku seko Lambelu. Wow. Lambemu. Lambemu dhewe ngono kok iso. Lambelu. Kuwi nama daerah. Oh lama daerah. Lho boten bapak dari Seko Toli-Toli. Saka? Seko Toli-Toli. Jodi mesti. Loh. Bapak sampean Ya pancen gede itu daerahnya rodo gede. namanya Toli. Jawa itu T karo TH rodo benten. Benten. Beda no, benten beda. Ya, Nah. itu ilatnya rasa diluntung. Toli-toli duduk tol. Benten. Toli. Toli. Iya pakai li mau ya. Jadi bapak Toli renek.
toli. Ya itu. Wis Mbak Elisa rasa gagas TB karo gandul sik. Angel lah. Apa yang diucapkan untuk PPSDM Migas ulang tahun yang ke-60, Mbak? Pak Tunggul rawuh tasih Pak Tunggul lan Sedaya jajaran. Sedoyo jajaran ingkang lenggal lan mirsani pagelaran ringgit wacucul dalu menika. Wacucal. Wacucal ora kok wacucul, lek wacucul iki coplokan ngene iki. Wacucal kuwi kulit. Wacucul, tau culi pisan wae malah. Ngono ya ora trimo, ngono ya ora trimo kan, padha kan. Ya wis aku oleh pantun yo. Boleh, Boleh. siap. Mau cari rapi lek pantun. Kuwi sing ora apik iki segandul karo TB nek kowe Diperindah. Ya diperindah. setetek-setetek aku iso. setitik Pokok Setitik, setetek sakit. setitik. Ya setetek Nek iku. setetek-tetek itu koncone Pak Eli mau. Ah. Setitik, sedikit-sedikit. Ya. Ayo Ya. pantunnya apa, Mbak? pantune Ya, Kang. melaku golek las. Cakep. Rencanane arep tak pangan. Cakep. Lulu. Ki wong porobot. Wong Sulawesi. Sakarepe pantun nih bagian Oh, iya. nyarep ngajenggon ngajengan nih sakarepe. Ya. Pengaji. Ulangi, Mbak, ulangi, Mbak. Ah, redek aku. Ulangi, Mbak. Alon-alon, Mbak. Melaku golek elas. Melaku-melaku golek elas. Ya. Cakep. Rencanane arep tak pangan. Rencananya arep tak pangan. Ayo do sinau ning PPSDM Migas. Mergane ora bakal entek nganti akhir zaman. Wah, hebat. Karena PPSDM Migas adalah pusat pendidikan, pelatihan dan sertifikasi bidang minyak dan gas bumi. Bener. Nek dhewe duwe kaya SDA, sumber daya alam, kuwi UTK yo kudu meleti. Utek. Pak, Ya, aku maksudku itu, aku loh. suwengi karo iki sesetruk aku sesil. Ngomongi ra cecok belas. Tapi jo nyepele lho Mbak Elis. Mas yo ngene iki yo pinter canggih. Aku pun ki yo tau tak komputer SDM ku yo dhuwur lho. Oh tenan. Loh, nyuwun sewu Pak Sigit, itu Iya. adalah sarjana seni. Isi aku kok ITB, Institut Bandung. Iki yo kok gone IGD. Yo piye yo? Iki mbahmu lho. Lah jare agek mulai. Poso iki. Iki Mbak Elisa gelar S2, Pak Sigit juga mau mengambil S2 kok Yunes. S1. Lah awakmu S piro? S2. S1 kademen kok S2. Kok rodo Mau mengucapkan apa Mbak Elisa? Nggih, pokoknya kula nderek mangayu bagyo. Anggenipun embal warso kaping gangsal doso langkung sedoso. Kok ya dipedhot-pedhot nyapa to iki? Mbak Elisa, Ya, apa? ya ampun wong ayu. Pripun? Sih, Nek apa? ngartikno angka 60 kuwi nek dijawabno aja kok 50 dosa 50 langkung sedoso. Apa itu? Nek 60 itu ya swidak. Mana ada rantok koyo ngono. Sekarang dari 1 sampai 5 itu punya bosok kromo semua. Onten setunggal, kali, tigo, patang, Sekawan. sekawan, Gangsal Ini apa bosonya? 6. Gak ada enem. Enem yo tetep boso ngoko. Kromonya gangsal langkung setunggal. Nek 7, Niku gangsal langkung kali. 3, Gangsal langkung tigo. 9, Gangsal langkung sekawan. nek 10. Gangsal langkung segangsal. Sedosa. Ha iki. Kok ya panggah kleru to. Lah iki nek takok alamat iki sing ngrungokno iso judeg lho. Ngerti nyuwun sewu, Pak, ngertos daleme Pak Tunggul, alamatipun Gang Unyer, nomoripun 50 langkung gangsal langkung sekawan. Iki yo akeh lho. Dawan kok iso Kedawan iki yo 6 yo 6 pitu. Pancen budayane wong Sulawesi karo awak dhewe sing ning Jawa ki beda lek ngoten to. Betul. Iki dikenalke sekalian. Nek nggone Blora ki gudange seni dan Gudang budaya. seni, betul. Lho jati diri ning nggone Blora ki luar biasa lho. Ketoprak, barongan, wayang, Komplit. tayub. Tayub. Nek ya. wayang sering nderekke. Ya. Barongan yo tau ngerti. Kosidah Lho, wo yo kulino ning nggone Jogja enek. bagian. Gus Miftah. Ah. Lho, ketoprak sakit, Mbak. ketoprak. Kita tahu itu makanan kan, Lah, yo makanan toh, yang kleru, ada toh. bakmi, tahu, ada kecap, sama kupat. Mbak, Dunungno be ketoprak iki apa? ketoprak ya apa? Sampeyan ketoprak apa? Itu yang makanan ada minyak, tahu, kupat,
Sampai tak sawat gelungane iki lho, Pak. Gak melok. Kuwi gelungane Melani kok arep sawat iki. Ketoprak Dah itu- Melani tergundul. Bukan makanan, tapi ketoprak itu sebuah pertunjukan seni yang dibalut dengan gamelan. Seni drama sejarah. Lah, Legenda-legenda. betul. Oh, teater klasik. Nah. Coro Jawa. Nah. Oh, paham. Saya nganggo tok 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 Lah. tok tok. Ora kok tok iku wong tongklek. Ketoprake tok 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 tok. Contohnya B. Lah engko digandrung be. Ya iki Oh. ketoprak digandrung. Kim Apa? babar seni. Sebuah lakon apa? Apa yang menjadi Ini nyun pangapunten. apa? Iya, Ini iya. sejarah. Karena ini PPSDM Mikas itu juga sejarah. Iki nggawe sejarah Candi Prambanan Bandung Bondowoso. Wih, Jos. Saya napa mboten? Wah, manut aku Masuk. manut. Kok kau ki ngerti ceritane apa ora kagak tau apuk pisan iki lho. Ketoprak panganan nang Bandung kok kamu jadi Roro Jonggrang. Oke. PB dadi Roro Moto. Loro, Pak. Aku tahu paling cocok jadi jennya. Piye, B? Rupamu Kowe dadi jine, B, ayu. piye, B? Aku seneng. Alah. Aku jadi Lah kowe pengen dadi apa? Bandung lho. Ya wis mergo aku ki magang manut, Pak. Kowe dadi apa, Dul? Nggih kula anggota Jin. urung enek. Kowe jin. Jadi ceritane itu bapake Roro Jonggrang, Ya. Prabu Piccolo kuwi kan di Prabu Gupala. ya Ora kuwi Kang Mase. Mase. Kang Mase Jonggrang Prabu Gupala. Lah Bandung kuwi lagi arep nelukke Ah. Wonosegoro dadi perang. Mati Lah, Gupala. Prabu Gupala mati. Terus sampean petok aku teko ning Taman Sari sampean terus ngrangkul aku, ngambung aku, tapi aku cocok gelem. Alah iki ora ngono. Pripun to Pak niki? Siare Pak, siare Pak. Kentongane gore-gore. Ketoprak wangsit gumelar iki wah. Iki Iki nek ora dipraktekno mung cerita gak paham-paham iki. Roro Jonggrang iki aku teko Gandrung iki. Bandung. Aku mau nggak? Aku mau nggak? Gelem. Kowe kok Ora gelem gelem, ae iki ora lho. gelem. Rumah saku kono ki arep gugat Kang Mas mergo mau pateni ngono lho. Gak gelem. Gak gelem kene iki kok gelem tapi enek syarate. Syaratnya kon gawekno anak 1000. Candi. Candi kok anak penakan Candi. kok. Oke, tak share sik. Kene nggon ketoprak cepu nggon ketoprak lho, hati-hati. Aku dadi apa aku? Jin. Cek mosok ganteng ini. Gelar gebiar. Jadi Rusak. Rusak. Kosek disiarke. Kuwi ki lho macamu yo kliwat. Kanggo kantok kok bolongan siji monggo loro. kakake sempit. Ki lho sing bolongan sijine monggo buntut nyok. Kira ge betul tuh. Oke. Beti siarne Pak Sikit sih. Sugeng pemanggihan malih kalian ketoprak Cakra Budaya. Dalu menika mendhet lampahan Roro Jonggrang. Bintang tamu dalu menika ingkang marakadi Roro Jonggrang nenggih Mbak Yu Elisa. Apa kuwi? Mercon, Pak. Kosek mercon. Lumayan. Kaya ketoprak tempuran. Kulino melu ketoprak Jiono dadi. Anu, mercone anyar. Bandung Bondowoso katindakan dening sederek Andi TB. Ibu ini bintang tamu Mas Gandul. Dalu menika kadhapuk dados ula. Ganteng iki eman-eman aku. Kepruk prajurit Pitoyo CS. Percaya. Emban. Ketopraknya nyarke emban ngono. Emban. Lila CS. Kados pundi gancare lampan Roro Jonggrang kula aturi mirsani ngantos purnaning lampan. Duar. Ketoprak tenang.
Panglung. Cakep. Ora pantun iki. Ora pantun to? Ketoprak Ludorasa. Tak kira pantun. Ya rada lirih, luruh. Wis suwe anggonku. Suwi anggonku lumampah wonten ing Wis wanci. wis ini ning pojokan kono ya. Ruruh kuwi ora kok ngono. Wis suwi anggonku ngenteni ana ing Taman Sari. Kang Mas Kupala apa wis kelakon numpes para prajurit? Prajurite Bandung Bondowoso. Kok saya deg-degan yo atiku. Ngono lho, Koso. Iya. Ah, Wis iso sa? Sakit. Oh ya, aja lali lho ya. Ya. Heeh. Wes suwi anggonku mlampah ana ing Taman Sari. Apa yang Kang Mas Prabu Kupala wis rambung anggone numpes para prajurit. Iki Pak Tunggul. Wonten kamar kosong, Pak. Meh ngopo kowe? Arep tak pisan wae lha mobil bali. Ya masih bengkenes pisan wae. Kowe engko teko terus gandrung Asmaradana ya. Nggih, Ngono. Pak. Apa ya wis kelakon tenan numpes para prajurit rasaku kok kaya dek-dek sir koyo ngene. Wow. Jonggrang. Aku datang Jonggrang. Aku bengi arep berhoi. Tok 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 tok. Ana swara tanpa rupa capet-capet ora katon. Sapa kowe? Mas, Kowe kuwi kok aku tau, mas aku sing nyuting. Aku Bandung Bondowoso. Bandung. Hei, Apa sing merakake kowe iso teko no Taman Sari kene? mergo sepet-sepet saune mentah. Caket. Diempet-empet saya ra betah. suasanane kecekel. Jograng. Ana Caraka Data Sawala padha jayanya menenga ndang minggata. Ketoprak omonge taktuk-taktuk. Ening gilirane. Oh, enggak Kok niku engko. ngenteni iki drama dulu. Oh iya raro. Ngono kok arep dadi juragan toprak. Oh iya. Tuk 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 sampe kepala dokter. Jograng Digandrung. bengi iki kowe gelem ra gelem kudu leladi karo aku wong ayu. Nadyan. Slendro slendro. Wes, slendro ra dijak ngono kok. Pelok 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 pelok. Slendro. Slendro mawon. Nadyan. Rukun Islam kang lima puniki TB dalem. kuwi bawane pepeling. Ya, Nadyan. Oh iya. Sampean role apa piye? Ora. Diam. Diam. Sampeyan iki ngedep-debok wae, ora Iya, usah iya. delok. Nadyan wujud temong peksi. Aja kayak susu demek-demek. Demek-demek ya, Pak. Demek. Ojo kesusu, demek-demek. Ya. Ojo kesusun Aja kayak demek-demek. susu demek-demek. Tor monitor ketua, anggota mau lapor ketua, kondisi lagi gacor ketua. Hahaha, seneng ketua aku iya. Ora.
Ya Allah, tolongin Roro. Ya Allah, jagalah Roro. Ya Allah, jaga Roro. Ya Allah, sehatkan Roro. Keri keri keri. Yo ngono iku sing tak jalo Jonggrang. Aja jual mahal, ngerti? Nganggo basa sing indah, ketoprak gandrung sing apik. Jonggrang, Apa? tambah nono atiku suwengi iki Jonggrang. Kenapa kok aku kudu nambani adikmu? Mergo jagat tepung gelang anggonipun Kakang Upadi wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana liya ya mung kowe Jonggrang. Guyune aja akeh-akeh. Aja guyu ki paling ora nek Bambangan ya ping 3. Papat wae. Mula saka kuwi apa isih ana papan panggonan ing atimu kanggo nandur ing katresnanku? Ora ana papan panggonan kanggo nampa kadresnanmu. Sebabe apa Jonggrang? Hehe, Jendeng wong tresno, kuwi kudu seko moto medon nono ing atos. Ati, iki ra trimo ning ati. Bablas Jonggrang. Karo nembang, Mbak. Kok iki, Pak? Rong. Durung medal. Suwi lah ngantek ngantuk lah. Jen iki engko Iki sing adegan gandrung karo susu metu wae. gawe talining bronto. Manut ya wong Ojo ke ayu. susu, ojo ke susu. Ora apa-apa. Mojok-mojok ya ora apa-apa. Ojo ke susu. Aku saya wedi, saya. La. Fe. Sumu Pak, sumu. Ayo buktekno dulu kuwi suwanten. Halus manis yang semae buntu. Kaki. Iki lho ono butok, Dek. Fotoku mbok simpen wong ayu. Ya ngono ora apa-apa nek tresno ngomong tresno. Anu Pak, amit Pak. Ketoke kok wedi karo ambuku, Pak. Pak. Sapa? Minyak wangi iki. Duk prangkung bo. Juneko. Kemudian baikon Elisa. Nggih, Sing nembang Elisa. kula mawon nggih. Elisa, kowe upamane gandrung karo aku nembang mrene sa. Lah dicontoni. Nah, ngene. Nek gandrung karo TB ngene contone ngene. Alus manis nang Ngene penak be alon ngene. Benten nggih menawi kalian panjenengan Pak Dalang. Lho beda. Duk prang keliru tuwek lah ya. Ya ampun, sorry Budhe. Sing nemake ngapun lho sing kotot mau. Iki lho Mas Repku. Wasawenggan kung lana. Jonggrang wong ayu. Manut rene nyedak orene wong ayu. Ngati korono. Karo aku sik lho. Lah potonganmu malah kaya banci. Lah tembang adenganku suwi lho. Golek isi podang jenar. Kang sere kok. Geser barang. Lalu. Ayo wong ayu. Bunga hengatiku. Jonggrang kuwi lungguhe ora ning kupangkon ngono. Biasane ning kursi pantai. Oh, di kursi pantai. Iya. Mau duduk kalau di kursi Pantai. Oke. Kursi pantai kono tak jejeg. Kursi pantai jepaplang ngaten niku Pak. Ora tau ning pantai jenengan kok. Kursi pantai Kowe kok urip ngene to, Be? niku jenenge kursi kayu. Oh iya. Nyandeng bisa dadi tombo. Jonggrang kaya atiku wis rasa ngempet apa kang dadi karepku. Yen tak
gawe cara halus kowe ra gelem leladi karo aku apa kudu tak rudo paripeksa he? Apa kowe ra duwe rasa? Apa kowe ra duwe rasa Bandung? Sebab kang masku wis mbok pateni ana ing Wonosegoro. Ning kowe wali-wali arep ngepek aku dadi bojomu. Mban. Kaya ketoprak tempuran gitu. Asik. Asik. Bukas. Manut dadi bojoku. Aku ora bakal. Aku njaluk srana. Upama aku kudu dadi bojomu, aku arep njaluk srana Bandung. Kowe gelem dadi bojoku ning ana syarate. Ya, Apa wong ayu bakal tak pangestoni kabeh? syaratnya apa, Pak? Hah? Bayi sewu. Kok bayi sewu? Aku arep njaluk candi cacahe 1999. Kakean sa. Kakeh men to itu. 1.000 candi ana ing sewengi kudu dadi. Iso sangguh opo ora? Candi Sewu suwengi kudu Dadi, bakal tak pinangkani kowe. yo tak tunggu. Sound effect Aja ngeden-ngedeni lho, Pak. Allahumma lakasumtu. Babi kamantu. Lah kuwi jine ya ora teko malah minggat. Lah kok iso diwacana apa kuwi? Lah mangkane piye? Mantra Jawa. Yen ing tawang ana lintang cah ayu. Aku ngenteni sliramu marang meka ing angkasa nimas sun takone pawartamu. Janji-janji aku eling. Rungokno tangan. Pit kopat kapit. head sandal head. Pit kopat kapit sandal karet jenenge jepit. Peso mlungker jenenge arit. Sendok kayu jenenge supit, dalang rembang jenenge sikit. Nemplek ning kathok jenenge pecirit. Jin teko. Jin pribayangan. Aku Bandung Bondowoso teko mrene. Jen matane picek ngene. Blatak. Dalan samene ambane neraki Bandung. Prah. Jen, Ana apa kowe kok nekakne karo aku? Jen, Kualik. Aku njaluk apa, Pak? Sing wohoi sing ana. Lah yo kene halus suarane. Kualik. Jen, Yen ana wigati Bandung ngomong. Yo, Jen, tak. Kualik. Bocah ra mudeng. Jen pun kualik ini pun Ora kualik posisine kualik ngomongi. cangkeme. Ora omong. Ya Allah. Bandung. Ui Eh, Kowe malah apik ngono cangkem. kualik
nadane dialoge. Tak timbali ning ngarsaku mergo iki aku njaluk sabiyantumu Jin. Hei, ila dalah. Kowe njaluk apa bakal tak turuti Bandung. Calon bojoku ngersake candi cacahe 1000 ning sungi kudu dadi. Kowe sapa ora Jin? Aja kuwatir kuwi mung gawean kowe. Matur marang aku kowe butuh semen karo pasir pira? Ya aku buta ya ora kuli. Yo, Kok iso semen karo pasir lho. ora butuh ya? Lho yo buta wis. iki sewengi dadi. Aku njaluk sabiyantumu kowe nganti resok jangkep aja taken dosa tak rabi. Tenono kowe Bandung. Hei. Tulung Bandung iki piye iki? Kukuruyuk. Urung wayahe kok wis ana jago kuru. Ngaten, Pak. Bandung aku pamit, Bandung aku pamit, Bandung. Bandung. Piye? Wes krungu swara petok-petok glu-glu-gluyuk. Petok-petok kok petuk-petuk. Kuwi tondo. Pitik kuwi petok-petok. Ya. Kok petuk-petuk. Petok-petok niku kuwi tondo nek iki wis srengenge arepe medal. Warepe takbiran. Srengenge arep medal. Candi cacahe 1000 wis kelakon tak pinangkani. 1000 tenan. Hitungan yen ra percaya. Ya, tak hitung. Setunggal kali 3 selangkung dasar. Kalih likur 7 doso atus. Wah, iya angel. 790 sangang. Ki. 890 Ki, sing kene, sing sangang. kene. 980 Eh, 990 sangang. iki mang wis kliwat kurang kuwi sing tuwek-tuwek ya candi lho iki. Iya wis diitung habisan. Uduh iki sik garing ini. 1000 cacahe kok 990. 990 sangang kurang siji hitungen. Oh iki lho mari ngentekno bahan. Coba. Patunge kegeden sandine. Wane semene entek ning kene. Tak gu. Wah, iki ngentekno bahan iki. Pancen nyoto kurang siji Bandung candine. Dadi kowe ra gelem dadi garwa aku. Ora. Jonggrang. Perkara kurang siji wae kowe nolak karo panglamarku. Titenono jonggrang kanggo jangkepi candi sing akeh 1000 ora ana liya ya mung kowe. Kok aku iki lho. Melok apa ora 750 lho. Melok mek ngene tok wae lho. Aja 750 to bebe. Bro. 800. Ora tapi. Pas tok langsung jreng ya. Berarti pas aku tok ya gone. Kencang ape ngene terus jreng. Oh iya. Kanggo jangkepi candi sing akeh 1000 kurang siji ora ana liya ya mung kowe. Jrek. Entuk candi anyar. Ayo. Iki mau piye to Ora sah ceritane? toprak-toprakan wis Oke, Pak, rampung, oke, Pak. rampung, Masa rampung. malah klipat Rampung. kabeh. Nebak. Elek. Elek. Mulane toprak rapate payu. Mbak Elisa numpang ini Mbak Elisa. Bawane mau podang kuning nggih? Nggih. Ah, menika request podang kuning sesideman saking Pak Skino, Klagen, Dung Tuban, sak rombongan rawuh. Nggih. Kanca-kanca Cakraningrat Fans Club sami rawuh. Ceng. Pak Edeli Wonocolo komplit rawuh ya. Heeh. Podang kuning. WMC komplit jan, Pak. Nah, BMC Wayang Mania Community. Oke. Betul. Buka saking vokal Mbak Elisa. Nah. Nenoin nonong yo. So awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mumpung minterangku oleh ora krasa wis yang tak sawang mencok
isih bebungan yen lakon nyaring siran orang tegal hati si jangan tutup hati keprana Paraman hatiku saya ngetrap Nasirani sendik aku Berdua karo Mbak Ima. Tambah lila ayo Lil. Pur. Bisa awane ngomong ora krasa Luyuran nang golek isita saya Ngopo-ngopo terong kan golek Ora krasa iso awan Mbak Elisa masih di situ dulu. Oke. Nganu be, mumpung Pak Kapus yang lenggah, mbok menawa badhe minggah arep nyawer ya monggo. Lho wis tok kode Pak nggih. Agus menika. Pak Agus. Nggih. Ketua panitia bagian perwayangan. Monggo Pak Kapus kali menika badhe nembang kali Mbak Elisa juga dipersilahkan. Nggih, monggo, monggo. Metaraman so kanggo Pak Kapus. Turuk Pak turuk Kapus, turuk monggo. turuk turuk turuk. BPSD Migas Maju Jaya luar biasa. Etan Bali Monggo sediane ayo Wah, sembah nuwun Bapak Kapus menika. Nadyanto Grimis ning antusias penonton menika nganu nggih Pak Tunggul menika luar biasa Bapak. Monggo minggah sedaya. Nggih, niki Mas Sigit. Bukti nyata bahwa penonton masyarakat Cepu itu luar biasa antusiasme terhadap wayang kulit menika Bapak. Nggih, matur nuwun. Niki kula mboten badhe nembang napa-napa. Soale yang
menonton ini sudah nggak sabar. Oh, nggih. Jadi ini saya ingin memperkenalkan the next leader gitu ya. Oh, mekaten. Jadi sebetulnya saya yang mimpin, tapi sebetulnya saya hanya ngarahkan dan tanda tangan sebetulnya. Gitu. Oh. Yang kerja itu ya 4 orang ini. Oh, mekaten. Jadi ini yang pertama itu back office saya, kabak umum saya ini Mas Arisona. Oh, Mas Arisona. Nah, ini luar biasa. agar mengenal gitu ya. Nggih. Jadi nanti ya biar mereka ini yang melanjutkan gitu Oh, ya. mekaten nggih. Kemudian Mas Arisona ini tanggung jawabnya besar, anggarannya pun paling besar. Oh, mekaten. Jadi bagian umum itu ya termasuk gaji, remunerasi, perbaikan, maintenance, semuanya ada di Pak Arisona. Oh, nggih. Rumah sakit, SPBU, semuanya di Pak Arisona. Kemudian sampingnya Pak Yuswono ini adalah seangkatan dengan saya, masuk 91, sekarang ini Kepala Sarana Teknik Migas, ya, yang punya kilang, yang punya laboratorium, ini Pak Yuswono. Oh, mekaten. Ya, terus kemudian Pak Agus Salek ini adalah koordinator program dan kerjasama. Jadi yang menjalin networking, kerjasama, dapat pekerjaan, menawarkan pelatihan dan sertifikasi, mengembangkan business development, marketing, ada di Mas Agus Salek. Kemudian yang terakhir, yang paling besar, ya ini memang yang besar itu di pinggir ya, seperti yang di sana itu kan yang besar di pinggir. Oh, nggih. Ya, jadi ini Mas Efek Yudi Triyono, ini adalah koordinator pelaksanaan pengembangan SDM yang menyelenggarakan pelatihan, menyelenggarakan sertifikasi, kemudian membuat program pengembangan sumber daya manusia dan juga membidangi norma dan standar, Mas Efek Yudi. Nggih. Ini biar paham, jadi tidak hanya saya yang tampil, sebetulnya yang kerja mereka dan timnya. Saya itu hanya mengarahkan dan tanda tangan gitu aja. Nanging sedaya menika menawi mboten enten panjenengan ingkang mengarahkan nggih do bingung. Nggih. Tetep panjenengan. Nggih, tapi leres Mas TB tadi Jauh Bapak. numpuk bondo. Nggih. Ayo kowe, Be. Ya memang Boten Pak. Guyon. ya memang ini pendapatannya semuanya masih banyak saya. Anu Pak, mohon izin Pak. Ini saya dengar-dengar ini bahwa di PPSDM Migas ada acara yang namanya Diklat Masyarakat. Nah, ini mungkin banyak penonton yang belum tahu niku program napa Pak? Monggo dipun Jadi jelaskan. begini, Diklat Masyarakat itu adalah program pemerintah. Tahun ini jumlahnya kita dapat 700 orang. Wah, hebat. Itu ditujukan untuk daerah 3T dan daerah penghasil. Itu pesertanya dari Aceh sampai Papua. Wah, seluruh Indonesia. Ya, Kabupaten Blora ini dapat juga jatah paling besar. Kemudian Bojonegoro juga dapat. Rembang dapat ya? Dapat. Rembang juga dapat. Tuban dapat. Hari Minggu besok datang. Oh, ngaten Pak. Ya, jadi Senin nanti ada pembukaan pertama itu 150, kemudian tanggal 19 ada lagi 120 orang. Itu khusus untuk lulusan SMA atau sederajat Pak ya? Jadi begini, pesertanya itu nanti kita melibatkan kepala dinas kabupaten masing-masing. Kepala dinas tenaga kerja. Dipnaker. Iya, Dipnaker masing-masing kabupaten. Silahkan mendaftar di sana, nanti yang melakukan seleksi mereka. Tapi nanti 2027 yang menyelenggarakan seleksi kami. Oh, ngaten. Nanti online gitu ya. Jadi biar tidak ada KKN. Betul. Dari Rembang rawuh lho niku Pak Nanang kalau mau rawuh Pak Oh Nanang. nggih. Jadi Bapak Ibu sing gadah putra habis lulus SMA ataupun sederajat yang mau ikut untuk sertifikasi di PPSDM Migas, silakan didaftarkan lewat Dinas Ketenagakerjaan di daerah masing-masing. Gitu. Nanti mendapat jatah untuk dekat di sini Pak G. Amin. Wah, itu yang biasa. Dari gratis ya, dari pemerintah. Kemudian ada juga masing-masing daerah itu mempunyai APBD. Sebagian Pak. Juga dialokasikan untuk diantaranya untuk pengembangan SDM, diantaranya ada yang ke tempat kami. Terima kasih kepada Pemkab Tuban yang Bojonegoro juga yang telah
mengirimkan putra-putrinya ke kami. Amin, alhamdulillah. Wah, lumayan. Dapat sertifikasi, Pak G? Dapat. Wah, Berlaku lumayan. internasional. Wah, luar biasa. Tepuk Iya. tangan untuk BPSDM Migas. Dapat uang saku juga Pak Kapus. Dapat uang saku, Pak? Dapat. Gratis atau membayar ini? Enggak bayar. Gratis, Namanya Ge? gratis. Wah. Berapa lama, Pak, pelatihannya, Pak? Antara 2 minggu sampai 3 minggu. Wah, 2 minggu sampai 3 minggu. Wah, lumayan. Dapat makan, dapat mes. Lah kowe melu apa piye, Be? Kula lulusan PAUD toh, Pak. Ora masuk lho tadi. Walau demikian, apabila kuota itu tidak tercukupi, silahkan adik-adik masyarakat yang berminat, silahkan mendaftar di sini ya. Nanti akan diajari dan diberi pelatihan dan juga disertifikasi. Oke. Semuanya ada di website, silahkan. Pun juga untuk mahasiswa yang kesulitan untuk praktek kerja lapangan, silahkan mendaftar di tempat kami membuka. Karena cari tempat praktek itu sekarang sulit ya untuk adik-adik. Silahkan dioptimalkan kilang kita, sarana kita dipakai untuk PKL, silahkan. Luar biasa programnya. Inggih. Niki didhawuhi napa Pak Sigit? Lho, monggo manut Oh, Bapak. nembang Bapak. Betul, Pak. Mohon izin. Nembang saged mboten nggih saged Pak. Nggih. Saya itu Saged. nggak bisa nyanyi, tapi silakan ini tim saya ini Tim nggih. Nyawer. Bagus. Ajeng nyawer mawon. Oh, ngaten nggih, Pak. Wah. nyawer. Sing joget niki mawon nggih. Oh, siap, Mbak Elisa. Niki bagian Nggih. nyawer. Ah, nggih. Oke. Kene Mbak Ya, Elisa ini sini silakan. Mas Agus ini sebetulnya karaoke jos. Wah, hebat. Ini juga Nggih, Pak. ini Iwan Fals. Wah, Iwan Ya, Fals. Iwan Fals lagu-lagunya ini. Kalau Mas Arisona ini Mas Ari. Nyawer bagian nyawer. dia suka fitness. Wah. Goes. Ya. Suspek bed. Kalau Mas Yudi nggak tahu ini hobinya makan. Oh, makan. Oh, Ya. sami kali kula jenengan, Pak. Mulane neng pinggir gone, Pak. Butuh pinggir. Kalau saya itu Monggo. tidak bisa karaoke sing marai. Aku nek nyanyi dangdut fals. Nggih. Monggo atau request lagu, Pak? Monggo. Lagu sing meriah. Oke. Monggo. Dikancani karo Mbak Yosi kene loro. Mbak. Semi dangdut lah. Oke. Cek. Lagunya PPSDM istimewa gimana Pak Sigit? Nggih. Monggo. Versi dangdut nggih. Ya. Nganu berarti nek PPSDM istimewa Mbak Ida Lala. Tapi sebetulnya kalau ada surprise, Ya. Mas Git, nanti Nggih. saya tambahi tapi jenengan mesti gak iso. Nopo menika Bapak? Jinglenya PPSDM Migas mesti gak iso. Wah, mboten WA ket wingi ngerti Nah, mulane surprise nek jenengan update, wah iki mbok menawa dikongkon nyanyi iki paling gak untuk 10 yuto iki. Wah. Jeng pentan ngajeng, Pak. PR tahun depan. Nggih. Tahun ngarep wis beda men. Jingle ganti. Tahun ngajeng sing damelke jingle kula mawon, Pak Dadi. Monggo. Heeh. PPSDM istimewa. Iki tarif perubahan dari Jogja istimewa. Ini ya. Coba kayak apa? Buka saking Saronco. Oh, oke, PPSDM istimewa. Dados. Elisa, hati berasane koyo mangan Sate. asik. Sajen sanane, sing penting rokoe. Ngombe Kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah mecucu, rasa guru kowe ra bakal tak mati. Tan rasane Wong kan lagi nyandro. tak berjuangke tekan sanormalku. Siji, aku bakal
tresnaku ra bakal mlete kowe aja sumpah tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kutha kulora BPSDM istimewa. BPSDM Cepu istimewa. Mangan tempe rasane kaya mangan lawo sate. Sajan saanane Sing penting kowe ngombe tembang tahu rasane kaya ngombe susu. sama cucu tresnaku ra kowe ra bakal madu Rasane wong kang lagi gandrung tak berjuangke tekan janur melengkung siji-sijine aku bangga karo kowe kalau nongko apa tresnaku ra bakal mlete kowe aja sumpah tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja BPSDM istimewa. Siji-sijine aku bangga karo kowe kalau nongko apa tresnaku ra bakal mlete kowe aja sumpah tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Cepu BPSDM istimewa ibarat koyo kuthaku Cepu BPSDM istimewa. Oke, luar biasa unjih matur nuwun. Ibarat kaya kuthaku Cepu BPSDM istimewa. Sembah nuwun, sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Terima kasih Pak, nggih. Nggih. Kanjeng Tunggal Pak. Lah nggih, matur sembah nuwun. Dintekno nek ora entek timbilen lho Pak ngaten niki. Oke. Sembah nuwun luar biasa. Wah, luar biasa. Wah, Nggih. direksi pimpinan di BPSDM Migas Cepu Pak kerso ora ketang wah derek joget-joget sudah bergabung dengan pagelaran panjenengan. Matur sembah nuwun Pak Tunggul ketahe pangling karo aku. Nyapa? Aku mbiyen ya lulusan kene. Saiki bagian lapangan. Apa? Hidrogas LPG. Oh sing minyak gitu. Iki ana presiden cilik iki. Wah, Oke, wonten bintang tamu. Istimewa iki. Kene. Kene, Dok, kene, Dok. Dene. Iku ben dikancani Mbak Elisa. Kene. Matur nuwun kanca-kanca CFC saking Jonegoro, Pak Kasir, sak rombongan sembah nuwun Pak Kasir. Pak Kasir, terima kasih. Ora lali Mas Pri Bandar sak rombongan karo Mas Nyari. Oh iya sembah nuwun. Weh, Pak Jimin, weh keng Sambeng sembah nuwun. Ki pribumi lho, Be. Ki Nama lengkapnya siapa, Nduk Cahayu? Namanya siapa, Nduk? Nderek pitepangan Pak Sigit. Nggih, Nami kula Galuh Mustika Mumpuni. Galuh Mustika Mumpuni kelas 4 SD. SD pundi, Nduk Cahayu? Islamiyah Batoka. Oh, Islamiyah Batokan. Pinter. Berarti apal no huruf hijaiyah. Nggih, TB rapal kok. Apal, Pak. Lho, coba tak takoni, alif ba tak ki pira jumlahe? 30 salam jalalahe, Pak. Alif ba tak jumlahe pira? 30 salam jalalahe. Pak,
Niku Kula lek ngaji lho, Pak. Salah. Alibata sajim hak kok dandal. Alibata ki mung ana 3. Alibata 3. Sajim hak kok. Sing takok sak jam gak kok sapa? Oh iya. Ora to. Kalah B, kalah B. Iya wis. Kalah lah B kalah. Nah iki. Alibata nek piro, Nduk? Alah. Oh iso mbok gentenke iki lho Mas aku. Anu putranipun sinten, Nduk? Putrane sinten? Bapak asmane Bapak sinten? asmanya siapa? Suparno. Siapa? Suparno. Pak Parno. Pak Parno. Pak Parno. Adike Mas Iki lho. Tegar. Wonten ngajeng iki lho adikipun Bapak. Mas Tegar. Oh, Mas Dalang adike Sinden. Wah, Mas Dalang ade sinden. Cita-citane Nduk Galuh pengen dadi napa sampeyan, Nduk? Dosen. Asik. Dosen, weh. Dosen. Hebat. Cocok. Muga-muga dadi dosen tenan nggih. Amin, amin. Mergo tahun 2027 tahun depan tuh di Blora ada isi solo khusus jurusan pedalangan dulu. Di Blora, Pak ya? Blora. Wah, Blora. luar biasa. Wah. Isi bluro berarti iki. Isi bluro berarti. Sampai tadi dosen isi Blora. Wah, amin, amin. Sing ngajari nembang sapa, Nduk? Mas Tegar. Oh, Mas Tegar. Pancen Tegar. apik Mas Tegar nyanyine. Wah, Diajarin tembang apa? tembange Tembang apa? sing Kadung Tresno. Kadung terus. Kadung Tresno. Oh, ya ampun. Kira mung nembang joget ya bagus lho B iki. Iya toh. Wes piye? Nan. Nganggo bawon apa mboten, Nduk Galuh? Nggih, ngangge. Nggih, Pak. Ora yo. Daleme pundi, Nduk Galuh? Pun pindah dereng. Bojonegoro. Bojonegarane pundi sing lengkapno? Mriki mawon. Mriki pundi? Mriki cepu kok. Mriku. Mriku ndi? Kasiman. Kasiman. Nggih. Kasimane pundi? Ngaglik. Ngaglik. Iki bahaya lho cah iki. Iki nek salok kobongan nih aja sampai ngerti cah iki lho. Lah ngapa? Lah iki mau tuluk-tuluk kobongan Pak. Lho wis entek lho. Rodok semangat yo sing banter ya belajar kendel. Ya ora itu swantene ape nyun pangapunten mulai Pak D Mbah Kunge iki yo. Wah wiraswara hebat. Wah MC Pranata Cara Kondang. Wah. Bapak Rujito. Lho, iki coba. Iki ya suarane apik iki. Ponakane Pak Jito iki. Nggih niki. Alah. Jito sing seneng badminton kuwi. Lah. Alah yo. Poli barang. Bal-balah poli. Ayo. Cito ireng kok sapa sing ngendo ireng? Kok ya apal. Bawa Dek ya. Apale dandang gula nek Jito. Yo. Ayo Nduk. Ya, Nduk. Bawane napa Nduk? Bawane Ben karo napa? Mbak Elisa nggih. Dikancani Mbak Elisa. Asmarandana Slendro Miring. Oh, Asmarandana Slendro Miring, Pak Pit. Pinter Mase ngono ya meneng ae ora ngabani segender Mas. Love TikTok. Oh, ya. Songo miring. Ya. Ning nong. Nah, tenang aja derdek ya. Nano niku nggih. Rina wangi dadi ngati. Oke, ya. Rina wengi dadi ati. Niki cedhake sithik Nduk Cahyo. Rada cedak Nduk iki ya. Manung Tanpa dar, tanpa nendera. Anu Mas kowe nggawa cas ora? Ketoke batune adimu mentek lho. Ora kok. Nek suarane gak tekan Nduk ya. Lah piye Dulu carane? tuh ditekek sithik. Kowe arep mateni wong iki. Contoh kok. Jangan dengerin. nano. Ayo. Kayung yon marang slirane. Kok yo pas lho. Nano. Tansah kumawanging netra. Jero ati kadung tresna. Apik. Lalau. Tan liya mung siramu. Satemah laras
hebat. Bagus, kendel banget. Tapi adek puno anak ETB lagi kelas 3 SMP wis meteng. Fitnah jenengane. Nyepele, Be. Kok fitnah piye? Oh, ngeloknya meteng. Lah piye ora no? Wis nglairke kok. Malah nemen kok itu rumah aku. Lamat wes ya. Lamat wes katon tejane berangkat taman jarang aku ugi kunjuk Pak Nanang kali rombongan saking Rembang saking Dinas Ketenaga Kerjaan Dorawo. sarwa asri Matur nuwun. Oke nyaran nduk galuh. Amplop saka Pak Sigit. Aja dibuka nek urung tekan omah nggih. Iki biasane bar Pak Sigit mene amplop engko Andi Bintang tamu TB. Ayo, Be. kena amplop, bintang tamu kena amplop. Be, menehi, Be. Hubungane kali kula napa lho, Pak? Lho, minangka tandha tresna. Ngono lho. Ayo. Ayo, Be. Kowe nyapa tendo randang turu ya mau ya. Piye to? Bibit talenta iki harus kita dukung. Aku wis, Mbak Elisa wis. Ayo. Ikhlas apa ora? Mau Ina malu biniat. ngono jadi dosen. Sing njaluk Amalmu saka niat mah ya, Be. Pak Tunggul sawerane kurang setunggal Pak nggih. Ikhlas ora? Ikhlas ora? Ora ikhlas. Engko sing ikhlas iki kowe. Kok lagi kula ora. Ikhlas. Ngono. Coba nek Pak Sigit dalang rasa melok ya. Wong edan wae. Luar biasa matur sembah Kelas nuwun. 4 sing kendel. Coba Mbak Yosi Dian Pratiwi. Ah iki sing mau. Ontran-ontraning cakraning rat iki. Ya karo Mbak Elisa kok. Karo Mbak Elisa. Oh, iya. Sampeyan iki dinanti kok arep yayak niki lho kok. Kene. Lah. Arepe B.
Dalem, ada Mbak Yosi, ada Mbak Elisa. Upama wenang milih, upama padha legane kowe milih dadi bojone Yosi apa Elisa? Dadi aku Yosi wae, aku Elisa wis ngomong antara pate cetok. Kowe. Wis aku mumet mau kena setetek breng niku wis. Tau penane be. Kena iki wong halus ya, Dek ya. Halus. Pianten Solo Blitar, Pak. Seksine niki lho, Pak. Oh, pripun? Wes gak apa-apa sampean karo aku gelem ya, Dik ya. Yang sebenarnya kita seumuran kok. Andaikan Mas Gandul karo Mbak Elisa menjadi jodohnya, Ya, gimana? terusan bulan madu kemana, diajak kemana? Apapun perkataan Mbak Elisa akan saya turuti. Kemana kok perkataannya turuti? Kalau ke Bali gimana? Mau Nah. ke luar negeri. Kita Mau ke luar negeri? Kapadokia naik balon udara. Iya, Mas TB, Aku kok jak nendi, Mas? bulan madunya di mana, Be? Sing Kira-kira dipangan ra ono arep rekreasi. Mbok sesuk iki mikir arep mangan opo. Diwet-wet duit dike metu ning lebok. romantis jenis pasangan Di sana teman-teman. ada gubuk, Pak. Oh. Nanti kita memancing di sana. Di Bali Mbak Elisa karo Gandul nanti makan apa? kita makan yang enak seperti steak, ya. Steak, Rib spaghetti, eye. Yes. hotdog. Yes. Ayam betutu. Oh, ayam Ayam betutu. Ayam betutu. Semua akan kubelikan untuk kamu sayang. Kasih. Bistik. Wah, Bistik otak unta. kok duit? Pada duit kok. Utang tuh, Pak. Oh, kene penting sing gelem ya, bistik ya. Otak unta. Tukune ning gone arep. Oh. Enak. Aku urung tau ngrasakno otak. Keliling Pulau Dewata naik apa? Kita naik mobil apa? limusin ya, atau Mini Cooper. Limusin, Ya. oke, limusin Brahma, Eh. semua kan. Mobil kok sapi kowe. Iya, pokoknya Si lanang goblok Mas. limusin. Limosin iki mobil sing duwowo kaya sedan. Oke, nanti saya naikkan sepur, Dik. Apa? Lo numpak limusin Mini Cooper aku. Kowe ngerti ora Mini Cooper iki pajeke sak Cooper. taun niku piro? Kowe nek ra iso bayar mobilmu kadol. Mini Cooper akeh sing umum kok tak tumpakno kendaraan sing begitu wong ngerti terus ngetutke. Apa? Pendosa. Eh, La ilaha illallah. Diusi dikai dhuwit krinting seneng kowe. tur aman ora ana cegatan ya. Ora enek. Mini Cooper ora ana plate prit cegat polisi. Cegat paling gak 150 200 dari pendosa. Tumone polisi cegat. Hep, maite nggowo helm ora? Ora enek. Aman kowe mesti. Aman ya? Aman. Oh iya wis numpak bando saya. Iya. Kowe ya. Aku sing mayungi. Lagunya berdua anu, Gimana? Apa Pak Sigit? lagunya berdua biar romantis ala Duet, saya sih. duet. Ya biar ini ada Puspito Nolo berdua Mbak Yosi dan Oh, sama Mbak Elisa. Iya. Oh iya, oke. Wah, ini lagu lagi. di MC ini apa campur sari mundul Sinar dunia. sinar yuasa. Sinar dunia kuwi buku, sinar yuasa kuwi aki, Pak. Lah apa? Iki campur sari asli ya. Sinar mandiri. Yo. Wah, hebat. Aku selatihan MC ya. Sing apik. Selamat malam semuanya hadirin yang ada di PPSJM Mikas semuanya. Wah, MC kok cemplang suarane. kurang gede. Kira-kira gandem, Pak. MC yo sing ngantep, suarane kroto gede. Yo, masih bersama Cakraningrat dengan vokalis kita. No. Yo. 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 Semuanya Yo. pada malam hari ini Nih. Ono ikone. kita sambut But. Sam. saru we. Terima kasih para penonton. Ton. Hati-hati yang ada di depan pagar. Ker. Awas lihat gerbang. Nanti kalau kecandol. Suwa. Kak, anu tuh. Lagu ini Puspito Nolo ya. Puspito Nolo. Yuk, ada. Bapak Ibu semuanya, yuk kita tampilkan artis-artis bintang lontran-lontrannya Cakraningrat. Yosi pernah menggondol TV berwarna 24 in. Iki MC-nya aku pokoknya. Ada Yosi juga Elisa. Puspito Nol. Cakraningrat.
Pedaan aneh jagat tresna Wadon kinelo antiane jagat tresna luar biasa. Pancen lagu sogok keri-keri wis. Warok Brojo Musti. Wah tenan Pak. Puspitonolo padahal niku musik lho Pak. Musik nggih. Tapi nggih. bisa digarap dengan malah Nganggo gamelan. Gamelan. Heeh. Luar biasa. Nah, sampe nyetel lagu. Nadanto tanpa keyboard. Betul. Nah, Wah, hebat hebat. Sing keyboard kudanan terus mulai iki. Nggih, mboten nyang Pak. Heeh. Ngopeni wedhus sing mati. Wis dipendem itu. Ya coba ono iki Mbak ini. Nah, putra daerah. Ah, iku mluro. Para follower terima kasih. Ya, TikToker. Mbak ini ki TikToker. Nggih. Oh, 24 jam non stop live Nggih. streaming tadi.